urip sakjerune mati, mati sakjerune. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah alladzi khalaqana summa razaqana wa at'amana wa saqana summa hadana wa ja'alana minal muslimin. Wassalatu wassalamu ala man syarrafahu wa azmahu ala sairil mursalin sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa maulana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa dzurriyyatihi wa ahli baitihi ajmain. Amma ba'd. Panjenipun Habib Muhsin, panjenipun Habib Idrus, panjenipun Habib Syarif, panjenipun Habib Ahmad, panjenipun Habib Ali, panjenipun Habib Muhammad bin Smith lan sedaya para habaib ingkang sami rawuh ingkang kula mulyakaken, sedaya Rama Yai, hadirin hadirat ingkang minulya, sedaya putra putu wayah saking Mbah Kaji Ali saha Mbah Hajah Munawar, Mbah Haji Munawar saha Mbah Hajah Sofia. Alhamdulillah dalu niki kita sedaya kempal sareng-sareng dalam rangka Maulid Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang dipun nunuti kalayan haul tiang sepah. Mauidhahipun mangke gangsal kula nomor 3. Mboten badhe kathah ingkang kula aturaken kirang langkung sedasa menit. Mangertosa menusa niku ana sing dereng mati ning wis mati, ana sing pun sedo ning ijo urip, ana sing iso urip sak jerone mati, iso mati sak jerone urip. Menusa iku nek uripe ora temenanan, matine malah temenanan. Nek uripe temenanan, malah matine ora temenanan. Mulane teng donya niki ana manusa urip ning hakikate mati. Yaiku sing dipun isyarahi setunggalipun syair Hayatul fata wallahi bil ilmi wattuqa. Idza lam yakuna la'tibara bidatihi. Niki ketoke urip ning mati. Bahasa Indonesiane mayat hidup, yaiku tiyang sing uripe nok donya tanpa ilmu, tanpa ibadah. Wonten antun sing sedo tapi isih urip, sing diisyarahi Allah Subhanahu wa taala. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Wala tahsabanna alladhina qutilu fi sabilillahi amwata bal ahya'un 'inda rabbihim yurzaqun. Priyantun sing ketoke urip tapi hakikate mati, yaiku sing disebut-sebut wong sing uripe ora temenanan, iku nek mati malah temenanan. Jadi sampean tilii dhek yo bingung wong mati temenan. Yo ora sempat ngeti sampean wong lagi digebuki malaikat. Tapi nek sing uripe temenanan, matine malah mboten temenanan. Para wali-waline Allah niku uripe estu temenanan. Malah nek sedo ora temenanan. Lah sedo kok ijeh urip, nggih. Tasih kisah silaturrahim, tasih sholat, tasih zikir. Para wali teng alam kubure yatasarrafuna fi kuburihim katasarrufihim fi hayatihim. Latasarruful awliya minggae para nabi niki kelebet
ngibadah sing disebut-sebut amal tasyrifi. Ku ngamal niku kalih nggih, wonten ngamal taklifi, wonten ngamal tasyrifi. Ngamal taklifi niku ngamali manusa sing tesih teng alam donya ana ganjarane. Nek ngamal tasyrifi mboten. Ngamale priantun-priantun agung sing sampun teng alam barzakh. Dadi para nabi teng alam barzakh niku tasih do salat, tasih do zikir, para wali nggih ngoten. Sing gesange tuwa menanan malah sedone ora temen. Ku tasih yuswa disowani nggih ngertos, dijaluki tulung nggih nulung. Mulane Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam mboten namung nganjurno ning merintahno. Idza tahayyartum fil umur fas'alu min ahlil kubur. Kowe nek do bingung urusan apa ae, takono nang sep bagian ahli kubur, mboten kabeh nggih, mergo ahli kubur ana sing mati temenan, ana sing mboten mati temenan. Sing saged ditakoni sing mboten sedo temenan. Idza tahayyartum fil umur fas'alu min ahlil kubur. Kowe nek bingung urusan napa ae, takono nang sebagian ahli kubur. Sebagian niku mboten kabeh. Lah ahli kubur sing saged ditangleti sing piye? Sing diisyarai Al-Qur'an bal ahyaun 'inda rabbihim yurzaqun. Niki ahli kubur sing saged ditangleti disuwuni tulung. Nah, priyantun sing kados ngoten niki sing tenggene filsafat Jawa disebut-sebut wong sing iso urip sak jerone mati, mati sak jerone urip. Filsafat Jawa kuno urip sak jerone mati, mati sak jerone urip niki jebul wonten walinipun Allah ingkang masyhur inggih menika Imam Junaid sing nyebat-nyebat mengenai as-sufi. As-sufi niku tiyang sing ahli tasawuf. As-sufi ayyumi takal haqqu anka wa yuhyika bihi. Niki nek diterjemah ulama Jawa kuno singkat padat, urip sak jerone mati, mati sak jerone. Ayyumi takal haqqu anka. Wong ahli tasawuf iku dipateni dening Allah ngasek ora reti awake dhewe. Wa yuhyi kabuhi lan Allah nguripno murni kelawan pertolongane Allah. Mulane tiyang tasawuf niku setiap ana amal soleh daftar urip. Ning nek wis bar ngamal soleh daftar mati. Beda kalih kula jenengan, nek urusan mangan, urusan duit, daftar urip. Nek urusan ngibadah, daftar mati. Contoh, segane wis mateng mangan tadak, Pak. Mangan urip kok. Bareng ana adzan, ke dareng masjid, Pak. Urung dikersakno Allah kok. Jadi nek ngibadah daftar mati, nek mangan karo duit daftar urip. Nek ahli tasawuf mboten. Nek ana ngibadah daftar urip, selesai ngibadah daftar mati. Iki jengene urip sak jerone mati, mati sak jerone. Para wali niku ngibadahe Masya Allah tanpa pedot. Terus dilem jenengan Mbah, Masya Allah, wiridane, sholate, posone, sedekai. Loh, kowe iku ngomong apa? Kok aku sing mbok lem ku piye, wong aku iku ngobahno sikil ae nek dak diubahno Allah ora iso. Kok aku mbok lem-lem iso sholat, iso sedekah, ngedum duit,
Sementara duit iku ya ora aku sing gawe, Allah ya sing paring. Bareng wis nok tanganku, Allah ngobahno atiku, gelem ngetokno, tanganku njupuk terus tak lungno, iku kabeh pertolongane Allah Subhanahu. Mulane tiang sufi kuda kepengen dilem ora wedi dipaido. Mergo urip sak jerone mati, mati sak jerone. Nek bal ngamal apik ora rumangsa ngamal apik, mung rumangsa ditulung Allah, dadi ora buta dilem. Nek dinyek dipoyoki ora susah wong daftar mati. Sampai nanti itu mau nono mayat buk poyoi terus sampai dikuprok watu. Betenenten ya. Mulane tiang tasawuf buk poyoi ngasek serikutan ora bakal bales, boten saged serik penggalihipun mergo dinyek kaya nopo daftar sedo. Jadi ora bakal duwe ati serik buk poyoi kaya poyoi wong wis rumangsa mati. Wah, ayumi takal hakku angka angka itu ngasih rarti awake dhewe. Tapi kapan nonong ibadah daftar urip wayuhyi kabihi. Iki filsafat Jawa kuno ternyata Imam Junaid sampun ngrumiyini. Nggih, mulane Jawa iku apik ning diapa-apakno ya apik Arab. Nggih, wong dhisik napa? Arab. Nek Kanjeng Nabi pesen ahibbul Arab li anni arabiyun wal Qur'anu arabiyun walughatu ahlil jannah arabiyah. Kowe do senenge wong Arab mergo aku Arab dawuh Kanjeng Nabi. Qur'an yo bahasa Arab, suwarga besok logate yo nganggo bahasa Arab. Mulane sing hati-hati sing durai iso bahasa Arab mbotok swarga mbok ora niku besok. Andung piye Kang aku walung ra usah ngibadah ora iso bahasa Arab. Mboten ngoten. Tiyang niku angger ngamale sae ditampa Allah tuk kuburan langsung ngandik bahasa Arab. Senajan nok donya ora iso bahasa Arab. Nah, niki kita dijaluki tulung putra putu wayahe Mbah Anwar Haji Munawar kalih Mbah Hajah Sofiyah dijak ndongakno tiyang sepahipun. Mugi-mugi sedaya dikabulake dening Allah. Amin. Allahumma mekaten pas 10 menit. Kirang langkungipun nyuwun agungipun maaf. Akhirul kalam, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.